Iki tenan apa ora iki? Kok iya oh. Iki lho pas. Ngono, iya. Sing nandur Iki teko iya, ketok lo sampeyan nek ora temenan nih. iya. Kleru ya. Lip sync nggih, Bu, nggih lho, Bu ngerti lho lip sync lho. Aja ngono kowe. Kenapa rasa ngono padha wedoke? Sak ta jajal. Oh, gak mau aku mau. Jenengmu pulpen, cek ape jenengku? Sapa iki? Sulasih. Sulasih. Lho, engko nek dikembari ning kene dipenrungi lho sampeyan. Sulasih kuwi opo Sulasih? Sulasih iki susune telas karo sasisih. No komen aku. Kunjalo. Saya tak guyu saya. Aku anggere roh cendelo ya ngono. Timbang aku kena guyu ning mike mati. Gendone nyanyi lo kaya Iwanto, Bro. Justru itu ya Mas. Wes Mas aja terus no Mas. Engko amblek panggungnya. Aku njaluk dikawinke. Wes kebelet apa piye? Rodok mendek-mendek nderuwet pas dene. Iki anak karo mboke kok gedhi mboke gedhi anake iki piye? Lho, kan masih masa pertumbuhan, perlu dikasih ASI. Lho iki cilik samene gedine sak pira terusan? Aku pengen pulpen wae. Pulpen sing bentuk piye? Sing bentuk potelot. Sing bentuk potelot. Tandane piye ngono iku contone? Ngene lho carane. Sikil kiwa disembar ngene. Bersama Tombok Ati monggo Mas. Nek rotok boh ya. Simbok wetang kuluwe ana ketang aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole iya Mbak ketane abang dicampuri klopo parutan dole-dole rapine gampang paling penting golek kawean aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedang simbok bisa turu awan pengen ketemu ora gampang wong bebojo aku tak
simbah simbah Apa meneh? weteng kuluwe Lah apa mau wis 3 piring ana ketan aku tukokno simbah simbah aku wis Gede gedhe apane? ana perawan Oh iya iya. coba takokno Tak takokno. Tole-tole ketane dicampuri kelapa parutan. Ya tole rapine gampang paling penting golek gawean. aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu Pengen ketemu karo perawan. Nek ra ndek dhuwit engko tak dolo watu to, Mbok. Watu apa kuwi? Watu akik. Asli. Asli. Asli tenan. Asli lain jaluk dasit. Oh ngono. Watu kuwi kan nek nagih kliwat duwike ra metu. Teko ndi ya teko kene tunggul kene to. Aku ndelok sampe lho modele langsung ilang kabeh blank ngono pikiranku. Jelas saya itu mempengaruhi aura wanita semuanya. Masa ngono Mas ya? Kowe aja sampe deket-deket karo aku. Soalnya nek deket karo aku. Aku ya moh kok. Najismu goledok. Aku ora ngomong lah ya. Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan. Yen menuruti mendemu apa anakmu mbok pakani watu. yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Iya dole dongane mboke muga wae isa kalaksanan. Lah ngono lak penak kaya. Mbok. Pripun? Lho, piye le? Anakku sakmene gedene numbuh piye aku gak iso bayangno kok ya Aku Allah. kan ngetokno mboke nek saben dina disuguhi susu. Ya ora Jadi, tak sugoi, aku dhewe wedi ndelok anakku kok pe tak sugoi susu ki yo. Susu sapi langsung. Nanti aku iki tak pertumbuhanku kan normal ngono, Nggih. Mbok. Normal ya, keluwehan normale sampean. Nggih, Mbok nang bubu, Mbok. Sampun. Heeh. Aja nyusul ya. Ya, bapak nang ndi, Mbok? Jaga. Oh, jaga. Jaga kampling. Aku melok, Mbok. Eh.